Kenapa ayah wingi-wingi pas duit-duit ora gawe tuku mobil, malah tuku lemah gawe omah. Ya ora apa-apa to Cahayu, omah lemah kuwi invest Cahayu. Nggo kedepane tur yo nggo identitas. Setidake sira turu raku danang, ana kanca dolan yo ana nggone. Umpama urung iso tuku mobil, arep nandi-nandi ana bis, ana sepur, ana pesawat, ana kapal. Nek ora cedhek-cedhek ya nyater, nggo motor ya iso. Kecuali mobil dibutuhke nang usahane awak dewek. Kuwi perlu kudu dituku dhisik. Oh ya. Ayo, nek nggonyo nek gua ayah, mobilnya nomor sekian baru nek ana keluwihan ada tuku mobil. Amin. Wah, prinsip iki prinsip. Ayo prinsipe ngono kuwi padake. Tak kono kae.